Dadi lek ngetes niku sakderenge maem. Nek kontrol, sampeyan nek kontrol benjing sakderenge maem. Bismillahirrahmanirrahim. Sini iki, Pak. Nggih, wonten. Wo. Dadi tulang niku mau pengapuran wonten kalih. Krana darah ini mau tinggi pol di atas 150 ke atas makite. Nah, terus gulai iku mau 200 ke atas ini terjadi saraf nyepit. Jadi nyepit jadi gak ono sing nyepit. Dan kok solusinya dokter ya itu mau operasi ya. Dan itu operasi solusi. Ya kan golek duit ae. Nah iki nang kene iki gak ngalir, iki ana sing buntu. Dadi yang sele kering. Sendi, terus sendi aku ngarani sel wis. Sendine iku kering. Jadi sumsume itu gak menghasilkan sumsum, lumas, karena aliran darah macet. Aku ya iso masih tanpa sentuh, tapi 99% nggak disentuh ini. Pak sinten wau? Suprapto. Pak Suprapto. Bapak sampean sapa jenenge Mas Suprapto? Suparman. Suparman. Terus ibuke Siti Aminah. Siti Aminah. Terus garwane sinten? Sugiyani. Sugiyani. Yugane pinten? Kalih. Sinten namanya? Siti Zulaikha. Siti Zulaikha. Kalih. Dewi Ayu Sartika. Dewi Ayu Sartika. Mantune niki Yusuf. Kula Narji. Yusuf Narji. Narji. Oh, Yusuf iki anakmu. Nggih. Terus sinten? Tunggale. Oh. Anake Mantu. Yo, mantu kula. Heeh. Sing bajeng. Iwan Setiawan. Iwan Setiawan. Terus dulure jenengan pinten? Dulur kula. Nggih, kandung 7. sintenan? Pertama Suminiati. Suminiati, terus Sriwati. Sriwati, Terus kula. Terus Mukila, Kelana Jaya. Itu Jaya, terus Mukila. Samsudi. Terus Agus Edi Mulyono. Terus Sambut. niki rasaken sing kula mok-mok kalih seger. Kalau sing dereng kula mok-mok niku rasane ya napa? Niki sing panas wae niki wonten panase napa mboten? Sing anu, sing kiwa sing anu. Sing panas. Sing parah nggih. Nggih, iki marine mata cekel. Iki tambah adem napa mboten niki? Nggih, nggih. Bener tambah adem. Nggih, kacek. Kacek. Apa kok adem? Ngerti? Mboten. Darah ngal. Mula kok heran. Enggak, aku megur ngalir darah. Iki pangreas niki teng mriki, Pak. Nah, dadi lek nambani kencing manis iki kudu mriki. Dioyok. Nah, iki tak tempelno tok. Lek iki tembus ning dodone sampean. Tembus apa mboten? Nggih. Tembus. Nah iki ngalirno ning bagian pankreas sing beku-beku. Mulane
kudu mbek apa mbek tenaga dalam. Kok muni dhewe iki padha gak dianu iki. Gak duwidek iki meledak ngene. Krungu to, Pak? Nah, iki jantung tak ngenekno iki langsung jantunge adem enak. Engko gak enggak aku nggih tenaga dalam ilmu. Nah, lek sering-sering yo tambah waras. Masih kropos aku iso ngemangi iso. Karena kropose tulang iku darahe gak ngalir ning tulang. Engko lek dialiri mana ning tulang? Jarak berapa hari tulangnya kuat maneh. Engko jarene utang jen aku enak iya ae lah. Kan seneng. Marang muni jinku njaluk mangan. Ya tokokno biaya mangan. Sing mangan ya aku dhewe wis. Duwe ke biaya. Gak ilmu. Nang kono. Mau sebutno maneh, apa nyebutno wong tuane, nyebutno anune. Wah, kan ngono. Apa bener kowe? Lampumu sing gawe kowe. Dadi kudu nyebut kadang-kadang dosa iki ana ning kono ati gandori, ati buntu, pangres buntu. Ayo sebutno maneh sapa mau sini? Bapak Suparman. Terus ibu Siti Aminah. Terus bojomu Sugiani. Terus anaknya Siti Juleka. Dewi Sartika. Terus dulure mantune mau. Mantune bro. Mantune Wan Setiawan. Terus Sunarji. Terus Derek kula Suminyati. Sriwati. Terus Kula Kiambel. Sukarto. Terus Jaya. Mukila. Terus Samsudi. Agus Edi Mulyono. Terus tonggone ngiwonengen kenceng-kenceng wangket sakuan. Kino. Iya wis kenceng wangket tok. Mepet. Terus Mama Seram. Terus sampun. Terus Lengking. Anaknya, rumahnya. Sampun. Iya, Moro Sepakulo. Iya. Sikem. Terus Sejal kerja. nah iki adem iki panase kok ana panase Nggih, sudah kok tambah suwe tambah hilang panase iki wae suwakit masih di saya kira loro kesuk ya gak loro tambah enteng kok suapan maneh ora dadi gak ana sing diarani saraf nyepit. Paham Mbak ya? Jadi saraf nyepit tidak ada, yang ada mau sing masuk akal. Otot iku mau ning kencenge kene ana sing buntu. Buntu krana iku mau. Yo gak buntu kabeh, nek buntu kabeh sampean gak gerak sikile. Diarani apa? Nyempit lho, sempit. Ngintip. Nah, ya ini wis dibuka ini iki. Nah iki wis ngalir, masih mlaku mari ya loro.
Sakono iku. Sepurane iki tak idek panjene. Rono kene. Biasanya nek longgo ngadeke kerengkelan. Nggih, mantun film. Heeh. Ajeng tangin yo nggih golek selak. Saiki dak kira marine. Apa kok abot balik nek cerita mayit ae. Mayit iku darahe gak ngalir ya. Apa to Ndeng? Abot. Lho gak terus sampean. Kowe ngene wis, tau gringgingan apa ora? Sikile. Sing gringgingan iku darahe gak ngalir. Apa to ora? Apa tadi jonjonge kangelan. Lah sing ngalir enteng. Gurung. Jadi kok ana wong turu atene tangi kerengkelan iki seluruh otot ngene iki Amit. Nah iku ngalami buntu kabeh sing diarani kristal. Buntu kok ana 3. Buntu krana darah kentel. Darah kentel iku dipecah dadi 2. Kentel krana kolesterol iku mau kaken, ya ta? Kentel krana gulane kaken ingat-ingat. Ini pelajaran. Sing ngrungokno ya insyaallah waras. Doae. Engko gak waras berarti gak ngalir darahe, kudu rene. Balik aku sing ngalir darahe. Nah iki pankreas lah. Iki karo ati kenceng iki. Nah, ini tak gandane. Lah iki tulang tengah. Iki lek tak otek iki, Pak. Iki anget, engko tulangnya iki gak kira loro, kira kaya bretel. Nah, iki kok tambah kuat tulangnya. Nah. Sampun tangi. Tak gandane. Nah. Niki, rasane sakniki panas apa boten? Boten, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kantun apa? Kantun niki tak dandani sik marine ya ta. Tak alirno darahe, duduk anu iki dudu serapan, ilmu. Ning sikil iki dikai ilmu barokah marang Gusti Allah, dikai keampuhan iso ngalirno darah sing beku walaupun ning otak. Tapi yang ngono lek jasate rusak, Amit, iku kudune telaten. Tapi wong sing gak ngerti iku mau lho, Le. Munine lah anggerne Pak Yai utawa ndek dukun utawa ndek anu lek ping 3 gak waras jare gak jodoh. Nah, iku nemen rusake ngono lho. Asli ngono. Nah. Iki tangane gurung tak alirno. Iki tak alirno. Iya, weruh aku. Wis biasane nek kenceng. Berarti boten. Berarti sing kene iki buntu. Ngono lho. Kira kula kok ndung merek. Kakange sampean sapa jenenge? Kakang kula. Lek tunggal kandung kula mboten gara kakang. Oh, tunggal apa iki sing kakange? Tunggal Pak apa tunggal Mbok? Iyo. Mbak Yu, lek tunggal. Oh, Mbak Yu. Tunggal kandung Mbak Yu. Ah, bojone Mbak Yu sapa? Wong sedo. Iya, sapa jenenge? Masih mati lho. Naim. Wes. Mati lah nganggur jasate, roe gak iso mati. Menungso iki nganggur titip e. Titip apa ro? Sing urip iki ro dhisik apa jasad dhisik sih? Hah? Ayo wis. Jalan-jalanan nglebono apa? Nglebono ro ing dalam jasad kang urip. Kadang-kadang iso nglebono gak iso ngetok. Pancen mendelik-mendelik kowe. Lah aku iso ngetokno iso nglebono asline. Saking duduk wayahe dolanan ngono iki. Coba. Apa ta enteng tanganmu? Ya. Enteng apa? Enteng. Enteng. Aneh ya?
Lha sing gak ngerti aneh. Enggak aneh. Aliran darah tak alirno sing permanen dadi enteng sing kuno gurung. Sing ngene gurung sik marine. Cek tak pateni ketahuan videone.